pedhot. Modan kowe. Kowe lah mentolo tenan to sampean. Ora mentolo sebab apa? Kowe wis ngecek karo Gatotkaca, kowe ngias karo Gatotkaca. Pun mang tugel, wis ora masalah. Wis mang puntir gulu kula, ilang ndase ra apa-apa engko tak gatine ndas tolo. Manisa cilik kae. Pedhot jangkamu. Mang pedhot. Ih mergane batimu. Wis rasa dadak ngeman karo Bagong. Nyuwun Agung mugi ngayomana marang negara Ngamarta sak isinipun. Nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh ngandika Kanjeng Koko Prabu Ndorowati rayi para Ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwaraka Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Iya Yai sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Ngaraka Indrawati dupi kula tampi timbalanipun paduka Yai Prabu Ngamarta. Asring pambagenipun Yai sampun kula tampi karya bombong raos sing manah. Namung kepareng kula ngaturaken kosok wangsulipun anampiya pudyastawanipun ing Ngaraka Indrawaka. Kula pundi Cundaka Panglingga Murda amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jenandika lenggah. Nggih Yai sampun mboten kirang prayogi pisawanipun Rakanto Indrawati dinten sakmangke menika wonten Praja Ngamarta Yai Prabu Darma Kusuma. Wah Kresna kakangku, aku ngaturake basaku Kadura. Kadangipun Kakang Yai Werkudara. Yo Yai yen siadi ngaturake sembah kalawan pun Kakang sing gedhe pangapuramu paripaksa pun Kakang ora bisa nampa sembahing Yai Werkudara. Aja lara atimu Dimas. sababe apa? Apa pancen aku nandang luput? Apa pancen aku nandang kleru? Ing atase aku lahir batin ngaturake sembah karo Kresna kakangku rambut tompo. Werkudara, Iya. sak jagat iki wis padha priksa siadi kuwi bocah ingkang kaubangel. Mongko dikeparengake ora basa karo sapa wae, ora tata krama marang sapa wae. Lan kabeh wis padha priksa yen to mung siji ingkang sinembah kelawan Yai Werkudara, ya kuwi Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci. Lah kok kadingaren temen siadi ngaturake sembah kalawan pun Kakang, mongko sajeking urip siadi kuwi ora tau ngaturake sembah kalawan sapa wae. Ya to yen nganti mengko pun Kakang nampa sembahing siadi, ora ana apa-apa. Lah yen nganti ana apa-apa, apa ora jeneng nilakake karo wong tuwa? Mula yen siadi ngaturake sembah karo pun Kakang ora tak tampa, ya mung pangestuning pun Kakang tampanana. Ora sudi. Ora gelem nambani sembah Kadang Taruna. Monggo nggonku ngaturake sembah kanthi tulus lahir batin, malah mbok perceka. Wong tuwa sing ora gelem nambani sembah bocah nom, pangestune tak neh dayanono apa-apa. Pangestumu ora bakal dayani apa-apa. Mula pangestumu tak tampa ya apik, ora ya ora apa-apa. Kowe lah dalah jagat Dewa Bathara. Ngono to Dimas? Yo. Mula yen ora gelem nampa sembah Werkudara, aku ora sudi nampa pangestuning Kresna kakangku. Jagat paisaning Bathara Wayapura jagat. Yo. Yai, ora ketang rada tida-tida penggalih pun Kakang sembahing Werkudara ndak tampa. Pangestunipun Kakang tampanana. Wenehna kono kapan-kapan tak jubuhe. Kusik to. Ing atase pangestu kok kapan-kapan bakal mbok jupuki karepe siadi piye? Pangestuku ya ora bosok. Ora bakal mampu. Nggonmu nampa sembahing Werkudara dadak mbok perceka lan atimu tida-tida ora lahir batin. Mula pangestumu tak tampani ya apik, ora ya ora apa-apa. Werkudara. Peranganing Pandhawa 5 cacahe kuwi lamun pun Kakang suwanana negara Ngamarta, yen ora gathuk kelawan Dimas Werkudara, penggalihipun Kakang rumangsaku kaya isih gutang. Yo. Pandhawa 5 iki maknabat ana penggalih Yai
Kadang ming Ndorowati ya mung Dimas Harya Werkudara. Mula Yayi, yen ora gojek lawan Dimas Werkudara, rasaku kok kaya kurang ganep. Sembahing Dimas Werkudara tak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Tak gegem dadiake jimat. Prayoga nunggu lenggah ning Datu ya Praja Ngamarta. Werkudara ya Koko Prabu. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Ndorowati. Arjuna ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Janaka. Kula pendhingga jimat paripin dayan ing kasantosan. Mugi prayoga anggen jengandika lenggah Koko Prabu. Ya, Yayi kaya wis ora kurang kepenak pangtanipun Kakang. Koko Prabu sembah kula katur, Koko Prabu sembah kula kunjuk. Iya kembar ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Nekula Sedewa. Iki kula pendhingga jimat. Nggih kula pendhingga jimat paripin dayan ing kasantosan Koko Prabu. Koko Prabu saestu damel kagat raosing manahipun ingkang rayi Ngamarta krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datan pepoyan menawi alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Ayaka bilih kelenggan manika paduka badhe kepareng rawuh saestu kula dyang raket Arata Manik Obra ing linangsing Jong Banunji kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji yampian paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati tondo bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu nuwun sewu persasat tumplak punjen sinundul puyuh manahipun ing Raka Ndorowati sasamunipun kula midhanget sabda pangandika paduka ing mekaten menika kala wau namung kewala tata upacara ing kaprajaning mekaten menika kala wau boten satrepipun menawi kapisungssungaken dhateng Raka Ndoraka sabab Yayi pangraosipun ing Raka Ndorowati pendak-pendak kula sowan dhateng negari Ngamarta tanpa beda kula menika wangsul dhateng negari Ndorowati mila mangsa kala menawi wonten wekdal ingkang mirunggan para kadang-kadang kula para Pandhawa nedya tetinjo dhateng Projeng Ndorowati kaecana jiga kawan pekewu Durgama Sangga Runggi Ndorowati karangkuwa kados dene Ngamarta jer kekalih menika sampun sinebat loro ning atunggal matur sembah nuwun tanpa pepindhan dene mekaten miyosing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu wonten ingkang saklajengipun kepareng hamba barana dhateng ingkang rayi menggah menapa ta wigatosipun dene paduka kepareng rawuh wonten ing Praja Ngamarta Koko Prabu Yayi kula wonten timbalaning ngadhawuh menapa Yayi Prabu ingkang supe menapa kula ingkang sampun laduk yuswa saengga boten ngemuti dhateng lamen ingkang sampun kepengker liripun kados pundi dene paduka paring dawuh ing mekaten tigang dinten kepengker kula menika nampi nawala wondene sareng kula suraos tulising nawala menika kala wau ngandhap piyambak wonten tapastanipun paduka Yayi Prabu bilih ingkang Raka Ndorowati rikanggan sak mangke tinimbalan sowan wonten resa paduka Yayi Prabu Darmakusuma menapa Yayi suke malah samangke gandeng Raka sampun kepareng sowan dhateng negari Ngamarta wonten suka lilaning penggalih ambabarana dhateng Raka Ndorowati menggah menapa ta wigatosipun dene paduka Yayi Prabu Ambayumi dhateng sowanipun ing Raka Ndorowati tumunten kula aturi paring dawuh Yayi ing Raka nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama paduka Yayi Prabu Darmakusuma kadang kula ing Ngamarta Yayi Prabu Puntadewa sewu-sewu kalpatanipun ingkang rayi tadah wadana Koko Prabu nganti kula supe dhateng laman ingkang sampun kelampah krana bot repoting kewajiban anggenipun ingkang rayi Pranata mring sagung para kawula negari Ngamarta mila saderengipun ingkang rayi mbabaraken wigatosipun dene kula wantun hambayongi dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu mugi wonten suka lilaning penggalih anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu mboten dados menapa malah samangke kaselak lan kumacelu manahipun Raka Ndorowati tumunten kula ngawuningani wonten napa dene paduka Yayi Prabu hamba iki dhateng sowanipun Raka Ndorowati badhe wonten kewajiban menapa ingkang sinampiraken dhateng Raka Ndorowati kepareng kula cumadung dawuh Yayi Koko Prabu wonten dawuh marmanipun dinten sakmangke kula ngawontenaken pasewakan pepanggihan kan para kadang estunipun namung badhe kula kanthi ngrembak babakan lelampahan ingkang sampun kula lampahi
wonten pundi malih kula badhe pasrah dhateng lelampahan menika kejawi namung paduka Kanjeng Koko Prabu. Jereng namung paduka minangka dados surya pepajaring manahipun ingkang rayi Ngamarta. Wonten ing wanci anggara kasih ingkang sampun kepengker. Ingkang rayi Ngamarta nyumpena wonten ingkang kababar madyaning pasumpenan mboten kanthi kanyana-nyana. Kiai Semar Badranaya rawuh wonten ing negari Ngamarta dumadakan sasampunipun kula nyumurupi dhateng kawontenan ingkang mekaten menika kala wau tumunten kula guragapan saking Nendra Koko Prabu menika dayanipun menapa lan menika werdinipun menapa mugi kepareng ambabarana dhateng ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu Ndarawati. Nuwun sewu Yayi. Menawi ingkang Raka Ndarawati supados ambabaraken werdining pasumpenan ingkang sampun lampah dening Paduka Yayi Prabu, kula nuwun sewu. Mboten ateges kula menika badhe andhuwa dhateng kepareng Paduka. Namung menawi Paduka nyuwun priksa babagan werdining pasumpenan kala wau. Sepinten karepatanipun ing Raka Ndarawati menawi ingkang Raka cubluk ing nalar cingkranging budi. Krana kula mboten mangertos menapa ta ingkang ginebeng salebeting pasumpenan menika kala wau Yayi Darmaji. Kresna kakangku, Pandhawa wingi barate kaya dene Karita lan Jaran sing dadi kusire Kresna kakangku. Monggo Kresna kakangku wis dadi sarta wis sagu dadi suwing para kadang Pandhawa. Mulya ana petenging para Pandhawa Kresna sing bakal madhangake yen ana ruweting para Pandhawa Kresna sing bakal ngudari ruwet. Ning ora kaya sagedhagan iki ming perkara impen wae lah kok dadi kowe ora bisa merdekake pasumpenane barep kakangku Sing jeneng pujangganing Pandhawa upama pun ngakang ki wujuding Brahmana pun ngakang kuwi mujudake swijining pujangganing para Pandhawa nanging ganing pun ngakang ki wujudake swijining Nalendra. Pun ngakang ora duwe kewajiban supaya nglejah pasumpenan ingkang sinandhangan dening Kyai Prabu Darmakusuma. Apa kurang pinter, apa kurang ana penemu. Upama kepengin nglejah marang pasumpenan ingkang sinandhangan dening Kyai Prabu Darmakusuma, apa ora luwih becik yen to munggah ana ing pertapan Saptawarga nyuwun supaya Kanjeng Hyang Wiyasa hambabarake apa to werdining pasumpenan. Nanging tumrap pun ngakang ki minangka dadi pamomonging para Pandhawa dene kewajibaning pun kakang mung ngawat-awati marang tingkah lakuning para Pandhawa ngawat-awati lawan tindake Kyai Prabu Darmakusuma sakadan. Dadi pun kakang ora duwe kewajiban nglejah lawan impen ingkang sinandhangan dening Kyai Prabu Darmakusuma. yen mung babagan impen tak kira babagan sing sepele. Tur Kresna kakangku kuwi sawijining Nalendra ingkang limpating budi. Kresna kakangku sawijining ratu ingkang wasis tur dasare titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Apa ora duwe ilmu ingkang kinarya nggambarake pasumpenane barep kakangku. Mula padhangna pikire barep kakangku. Apa werdine impen sing sinandhang dening barep kakangku. Yen Kresna kakangku bisa paring dawuh ateges bisa madhangake atine para Pandhawa. Jarine kowe saguh madhangake atine para Pandhawa yen to nandhang pepeteng. Kowe saguh ngudari ruwet sing sinandhang dening para Pandhawa. Monggo penggali kakang barep kakangku nedhem peteng krana penggali babagan impen. Yen nganti Kresna kakangku ora iso madhangake penggali barep kakangku, tegese tetel kewajibanmu minangka dadi suwing para kadang Pandhawa. Ora ana gunane Pandhawa semanding karo Kresna kakangku. Ora ana paidahe Pandhawa tansah caket karo Kresna kakangku. Yen mung babagan impen bae kok ora sida ora iso merdekake. Sing jeneng wong ora weruh ki aja mbok peksa. Sing jeneng wong ora ngerti ki aja dipeksa. Wong ora ngerti kuwi duwe kewajiban ngulir budi, ngasah kadiwasan, mikir supaya iso ngerti. Monggo Kresna kakangku kuwi titising Sang Hyang Bathara Wisnu, manungsa sing nyalira dewa. Kuwi mung siji ya kuwi Kresna. Jagat iki sing nganggo jejuluk Sri Bathara ya mung Kresna kakangku. Tegese wis diakoni dening jagat yen Kresna kakangku titising dewa, monggo dewa pana ing paningal
ngerti sadurunge winarah, ngerti lelakon sing bakal kelakon lan ngerti lelakon sing dheweke ora ngawruhi. Yen ngono ora tulus nggonmu dadi sing Sang Hyang Bathara Wisnu, ora tulus lahir batin nggonmu tansah dadi pamunging para Pandhawa. Nane apa ketayalan kowe rawuh ana ing negara Ngamarta bareng ditakoni babakan impen tutur ketawur ora ana gunane apa-apa. Jagat Dewa Bathara ya wis ya sak gaduking pun Kakang ya Dimas ya kagem paringa dawuh. Kula nuwun sewu kelampanipun badhe kados pundi kula mboten mangertos, nanging ingkang langkung saged kula aturaken namung babakan anggen paduka sampun nglampahi pasumpenan ingkang wonten gandeng cenengipun kaliyan Kakang Semar Badranaya. Mbok menawi samangke para Pandhawa badhe wonten lampahan ingkang magepokan kaliyan Semar Badranaya, duka menika awon, duka menika sae, kula mboten saged mesthekaken jernyatanipun kula menika namung titah sewantah ing kedununganipun lali salah apes lawan mati. Mila babakan awon lan saenipun mangke sumangganipun badhe metang perkawis menika dosaken kagyat raos sing manah. Dereng ngantos purna anggen kula nampi pangandika paduka menika kadidene sowanipun Panakawan sareng kula tilingaken radi pangling krana busananipun sami murwat menika mboten pangling rak Bagong jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara. Lah kok ora kaya sabene Bagong genep tata kramamu kowe nganggo busana kejawen mongko komplit kaya mengkono. Inggih Yayi, menika ingkang abdipun Panakawan Bagong. Panakawan Bagong padha rarja sak pratamu Panakawan nonamit pasang Kalimantabe tinebena ing wiladune dumawahing tawang-tawang sinuwun. Kowe nganggo busana kejawen komplit, syukur-syukur Bagong yen to isa yasa nyilih. Oh nyewa Nggih, lah niki ra ketara to. Ikete sesake sinuwun. Niki sirah kula ukuran 94. kok sik kuwi sirah kok genthong kowe. Karena nggih gedhe sirahe niku cerdas. Iya. Ikete ukuran 26. Dadi mung cilik kaya susu emprit. Ning mboten napa-napa semua. Niat kula pancen sowan ngersanipun Sinuwun Prabu Darmawangsa. Darmakusuma menika supados sampun ngantos ngisi-ngisini Bagong menika ya duwe tata krama. Ora Bagong menika kok dianggep wong sing gleleng, wong sing ndao lan sak piturute. Iya Bagong. Sembah bektos kula kunjuk. Iya tak tampa. Bekti aja dibasake bektos. Nun nggih. Pangestuku Tampanono Kula pundes. ora sak kula pundi ora usah dibasak. Nggih kula pundi. Enggo jimat paripen dayanana ing kasantosan pugulut. Anu sinuwun. Iya Bagong, pangestuku Tampanono. Nun nggih. Penak nonggonmu lungguh. Sampun boten kirang prayogi. Bagong padha rarja sapraptamu. Pangestunipun Sinuwun Prabu Ndawarawati wilujeng niring Sambikala Prabu Sri Bathara Kresna. Iya. Bekti kula konjuk sinuwun. Iya Bagong tak tampa. Pangestuku Tampanono. Kula pundi nggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan paring paduka amawahana indak ing gesang kula po sinuwun. Iya Bagong iya. Prayoga nunggonmu lungguh. Sampun boten kirang sekeca. Wah, kok Badararja sapraptamu. Ngatunipun Darawarkudara wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Den. Ya Bagong. Pangestuku Tampanono. Nun nggih. Yen iketmu sesat sesuk ning nggon aku, Oh nggih. mesti padha karo aku. Ukuran sirahmu. Oh nggih, sampean gedhe dhuwur kaya ngaten. Tirahe mesti gedhe. Bangane gulune. Ya. Prayoga nunggonmu lungguh. Sampun boten kirang prayogi, Ndara. Panakawan Bagong Badararja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Bagong. Nun nggih. Bagong Badararja. Bagong Badararja. Nggih wilujeng Ndara kembar.
bekti kula kunjuk. Iya, pangestuku tampan ana. Iya, pangestuku tampan ana, Bagong. Nun nggih. Prayogakna. Nun nggih. Mas Bagong Wilujeng. Oh, Marse. Selamat wae kowe isih ajeg dadi abdi Ngamarta. Tasih. Syukur. Nomormu ganti kok. Mboten. Kok tawar ora tau mlebu. Wal pripun? Kuwi lho sing nang nggon HP lho. WA. Kuwi nek diwaca wa. Gantos kartu. Yo ya aku ngabari aku kok nek ana perlu-perlu apa-apa kan iso sambung antaraning kowe karo aku. Nggih, dipun prayogaken panjenengan kagem busana Jawa menika dipun sawasake mriki ketok bagus. Ketok langkung ganteng semorot cahyanipun. Nggih cangkeme kekamban. Ngunake wong lanang kok cangkeme kekamban. Prayogaken Mas Bagong. Heeh, iki aku lagi penting ora sambung rembug kowe karo aku ki mengabdi. Nggih. Engko ndak dukani sinuwun Prabu Darma Kusuma. Nggih. Engko tak perloke dela-dela ya. Nggih. Panakawan Bagong. Nun, Ana wigati apa Panakawan dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk, dungkap angka kalih sowan kula menika boten saking pikajengan kula piyambak nanging kula niku diutus kalih Bapak Semar. Saderengipun kula ngaturaken wigatos ing pasewakan, Bapak Semar ngaturaken sembah pangabekti kantun Ndara Puntadewa. Iya tak tampa bapakmu ngaturke bekti. Matur sembah nuwun. Angka kalih kula ngaturaken bektinipun simbok katur Ndara Puntadewa. Iya Bagong tak tampa. Tiba padha-padha gandeng wong tuamu kuwi piyai sepuh. Mekaten semanten niku semanten ugi kula nggih ngaturaken sembahipun Kakang Mas Gareng. Iya tak tampa. Nun nggih. Kalih bojone Gareng nggih ngaturke sembah. Iya tak tampa Bagong. Nggih, Petra nggih ngaturke sembah sungkem. Iya Bagong tak tampa. Nun nggih. Kalian bojone Petra nggih ngaturke sembah sungkem. Iya Bagong. Kalih bojo kula nggih ngaturke sembah sungkem, kalih RT nggen kula niku nggih ngaturke sembah sungkem klebet Pak Duko. Iya Bagong tak tampa. Kamtipnas Pak Karjiyo. Ora iki kok sapa-sapa tok aturke iki. Wis sing jeneng wong dititipi niku nek ora diaturke dosa. Kudu diaturke komplit. Lah iki mekaten sinuwun. Mugi ndadosna ing kawuningan. Iya Bagong eneng apa? Kula niku mboten kanthi kanyono-nyono ditimbali arek bapak. Monggo sing adat saben ditimbali niku siji Gareng, loro Petro. Niki Petro kali Gareng mboten kanggo niku sing ditimbali bapak. Blas ora ana Petro, ora ana Gareng, kula ditimbali bapak. Terus kula sowan ngersaning bapak. Agung. Dalem, Pak. Nuwun sewu kula nirokke ngendikane bapak nggih. Iya Bagong. Nggih. Mungkin ndak dikira kula niku nyatut omongane bapak mungkin ndak dosa. Iya Bagong. Sak banjure piye? Ana apa, Pak? Ora ana apa-apa. Lho niki ngenirokke omongane bapak. Oh, lara ngerti kok yo. Wah, wis parah iki. Ngaten. Ana apa, Pak? Ngoten. Ampun semaur. Ora. Ngaten niku. Blegegekku gek sadurita. Bagong. Kowe anakku sing ora tau tak kongkon, dina iki tak kongkon. Kongkon teng pundi, Pak? Kula matur ngoten tuh Bapak paring pangandikan. Sowana pepundhenmu Pandhawa. Oh nggih. Merga dina iki aku duwe niat, aku duwe kekarepan ya kuwi pengen mbangun Pura Kencana. Bangun Pura Kencana. Nggih. Tegese bapakmu bakal gawe wewangunan sing endah. Ampun salah tampa. Kula niku waune ya ngertine wah, bapak arep bangun omah. Go jenenge wae
Pura Kencana. Pura wis ngarani papan, Kencana niku Mas Jamrut Hergeni Mutiara sing embane kaya Kencana. Wah, kula wis bayangke nek omahe bapak niku bakale magrong-magrong. Ha jebolane yo. Jebolane yo ki apa? Jebolna niku bapak ora mbangun papan sing magrong-magrong. Ning bapak niku ngendikane ngenten iki. Aja salah tampa, Bagong. Aku bangun Pura Kencana kuwi ora kok papan sing magrong-magrong dumadi saka Mas Mutiara Jamrut Hergeni kuwi ora. Pura Kencana ki mung papan sanepa. Pura kuwi papan, Kencana kuwi becik. Sing jeneng lemah sing apik mesti diembake kali anu ukarane nganggo sarwa mas. Siti Mas kuwi lemah sing subur. Mula aku mbangun Pura Kencana kuwi kepengin bangun papan sing apik, sing becik, adoh saka regejegan, adoh saka suker sakit, ora ana padha regejegan, ora ana padha plirik-plirikan, ora ana wong sing padha sikut-sikutan. Papan kuwi kanggo papan katentreman, papan kerukunan lan papan pesrawungan. Ngaten. Oh, dadi kabeh mau mung sanepa mekaten inggih. Lah terus wigatos kula sowan teng ngene Sinuwun Prabu Darmakusuma napa, Pak? Nah, ngene. Piye, Bagong? Kowe tak kongkon sowane Sinuwun Prabu Darmakusuma kuwi supaya nyuwun ngampil syarat srana supaya apa penjangkaku kuwi bakal kelakon. Syarat sranane apa? Jane nggih awrat ning kepripun melih wong sing kongkon bapak, ayo kepeksa kula maturkan sampeyan dalem ingkang Sinuwun Prabu Puntadewa. Puntadewa ngrumangsani. Bisane kaya ngene merga bapakmu. Bisane mukti ya merga bapakmu. Bapakmu momong Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti claprang. Mongko Puntadewa sakandang durung tau males kabecikane wong tuamu. Mula dina iki dadi srana nggonku bakal males kabecikaning wong tuamu nadyan durung sak traju lan durung sak bobot kelawan keluwihaning wong tuamu, Bagong. Matur sembah nuwun. Mara gage matura wigatine apa sarta nyuwun ngampil apa? Apa prabeya? Mboten. Duit? Iya, mboten. Panjenengan mboten prisa nek saniki Semar niku wis kecukupan. Iya, wis cukup menderita. Iya, aku wis ngerti. Nggih. Ah, sing dibutuhke niku mboten kok perkara bondo pranata cicis. Alon-alon Bagong ora sah kesusun. Nggih. Karang cangkeme kejembaran e. Ngarmune niku sok ketekuk-tekuk. Iya. Mboten perkara brana picis prabeya. Jamrut Hergeni menika mboten, nanging pusaka Ngamarta Tetiga. Isih tenang, durung ana reaksi apa-apa. Pusaka Ngamarta Tetiga inggih menika setunggal tumbak. Apa ya? Wah, lali aku ki. Mau diweling kok nyatet ya ora tak catet bareng tekan kene. Tumbak Ngamarta. Nggih. Napa asmane Sinuwun? Tumbak Karawelang. Nah. Tumbak tempe Karawelang. Ora nganggo tempe. Oh iya, Ding. Tumbak Karawelang angka kalih payung mutha. Payung Tunggul Naga. Payung Tunggul Naga angka 3 inggih menika Pustaka Jamil apa ta? Pustaka Jamus Kelima Sada. Saking bungah kula kaya karang wong lalen niku Pustaka Jamus Kelima Sada. Tetiga menika badhe kula suwun kula boyong wonten ing anu Karang Kadempel dados syarat srana Bapak ngenipun bangun Pura Kencana. Werkudara. Nggih. Piye Dimas gandeng pusaka kuwi darbe ing Pandhawa 5. Pun Kakang ora bisa nengahi mung Siadi.
apa dene kadangku lima cacahe ingkang ndak suwun penemuning Siadi. Wenehno Semar kuwi gedhe labuhe tumraping Pandhawa. Lelabuhane Semar yen diteraju karo bobote pusaka telu mau durung ana apa-apane. Wenehno tinimbangane ora mbok wenehke nek Bagong nganti bali ning Karang Kadempel mengko Semar duka karo Pandhawa. Kudu iso mbok gagas barep kakangku yen nganti Pandhawa kelangan Semar. Wah, kaya ngopo lakune Pandhawa? Betul. Nek dipikir Semar niku sikil dinggo sirah dinggo sikil. Momong Pandhawa niku wis cilik-cilik sampeyan sedo cilik-cilik kula ngetutke. Nganti sepriki niki sampeyan wis dadi ratu sampeyan do mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha. Niku kula ya ora tau njaluk undakan bayar. Ora tau protes, ora tau pripun-pripun. Bapak ya nrimo, wis sampeyan cilik nganti saniki wis dewasa, wis sepuh. Omahe bapak kaya ngono nika blas ra ana sing dandani ya ora tau protes. Niku lho nrimane bapak. Ya Bagong menengo dhisik. Oh nggih. Arjuna piye? Kula nderek kersanipun Kakang Mas Jodipati. Mbok menawi pendyanipun Kakang Mas Jodipati menika leres. Nah. Niku ya cocok. Bagong Dalem menengo dhisik. wah cangkemmu iki kaya omong wae ya. Nek kula Sedewa, kula ndereke mawon ora Prabu, kula ndereke mawon leres kendhanipun Kakang Mas Werkudara. Menawi ngantos Koko Prabu menika awel maringaken pusaka ketiga menika kala wau, ajrih kula menawi kogel kagelan manahipun Kyai Semar tumunten nilar dhateng para Pandhawa. Lajeng kados pundi polahipun para Pandhawa? Bagong, Nun, wektu dina iki apa ingin dadi aturing kadang-kadangku kabeh pusarujuk. Mula yen to kowe mbutuhake pusaka Ngamarta telu tumbak para welang payung tunggul naga pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada mara boyongan marang Karang Kadempel jeneng ingsun ora bakal awol sarta ora bakal anggrundel Panakawan Bagong. Sampun ngantos kesesa dhateng menapa sampun dipun ngendikaken dening para kadang-kadang kula sedayanipun namung perkawis menika sampun ngantos dipun petang gampil. Liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten. Yayi, nuwun sewu lho. Sepisan Semar menika namung derajatipun Panakawan. Semar menika namung nuwun sewu. Kasaranipun namung batur. Ingkang sepisan radyaneh petangan kula. Lah kok ing atase Semar menika namung Panakawan kok duwe niat bakal mbangun pura Kencana. Menika engko sepisan. Namung sedaya ing badhe katindakan menika kapetanga kanthi nalar ingkang ganep sampun ngantos buntung ing tembe wingkingipun. Inggih to menawi Semar menika lahir batos nyuwun ngambil pusaka ketiga. Menika lahir batos kinarya syarat sarana mbangun pura Kencana nanging nuwun sewu. Pemanggihipun tiyang gesang wonten ing alam Padang menika wah gingsir. Inggih menawi Semar menika kala wau nuwun sewu wonten manah salebetipun penggalipun Kyai Semar yen to wis jeleh dadi wujuding Panakawan tumunten badhe kepengin mindhak pangkatipun, tumunten badhe kepengin mindhak derajatipun sarana nyuwun ngambil pusaka ketiga ing pengangkah supados sesak mangke saged ngembali dhateng pangaosipun para Pandhawa lan saged mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha tanpa beda kaya dene para Pandhawa. Mila pusaka menika menawi para Pandhawa maringaken kula nuwun sewu kula ingkang badhe anggondheli Kyai Prabu tasih nganggep ing raka menika pengayomanipun para Pandhawa. Kula nuwun sewu lho, kula ingkang nggondheli pusaka ketiga menika Kyai Prabu. barang sampean paring pangandikan kaya ngeten niku kok ati kula kaya ora penak. Lho, ora penak perkara apa? Ora kepenak piye? Peranganing Pandhawa 5 cacahe wis paring pangestu, paring panilah kula mboyong pusaka telu. Tumbak kala welang payung tunggul naga, pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Nuwun sewu. Lah kok dadi sampean duwe penemu nek Semar duwe niat sing ala kepengin dadi piyayi sarana kedurungan pusaka telu. Nuwun sewu. Sampean lek ngitung saka ngendi? Bagong aja ngono, sabar. Sabar apa? Kula nganggo sandangan apik-apik kaya ngene iku niat kula tata krama, niat kula sing apik-apik. Ora kok kepengin nesu ning gandeng sampeyan wis marai emosi.
Ya nuwun sewu, ganti kula. Kula arep nganggo sandangan Jawa. Ngene iki nek gentho ora gentho sisan. Sing jeneng sandangan Jawa niku tulus karo kabribadene. Wong nganggo sandangan Jawa niku atine ya budaya. Nek ati kula wis diobak-obak kaya ngene iki sandangan kula seleke, kula wis nganggo sandangan Bagong sak asline ngenten iki. Nek pancen arep beda atine Bagong, ayo, ora masalah. Ora sah malang kerik. Ora sah malang kerik. Lha pripun? Wulumu kelek rungkut banget. Kula nggih ngingu tinggi. Ngawur bae. Pripun kula tak takon? Apa Semar iki diniat elek? Nek Semar niku nggadah niat sing elek, niat sing ora prayoga. Bingek-bingek. Bingek-bingek. Biyen Semar niku duwe niat sing elek. Ning napa tau Semar duwe niat sing elek? Semar niku pengen bangun pura Kencana. Pura tegese papan. Kencana niku dumadi saka mutiara. Niku wujudan sing apik, sing becik. Bangun papan sing apik, sing becik teng negara Ngamarta mriki, ngoten. Supaya masyarakate ayem-ayem tentrem, rukun, enten apa-apa aja rukun. Ora mung dangdute aja jotosang. Ngoten. Mula tontonan niku ya sing aja nganti ana nggugah huru-hara. Ngono. Iki ya ngapa iki ngrusuhi? Wayangan kok lagi nesu templeki walang. Monggo walang kayu tak emplok kowe. Dadi kowe ora usah macem-macem nek sampean ngarani Semar tumindak elek karo Sinuhun Prabu Darmakusuma lan sak Pandhawane. Niku ategesan ateges. Ateges niku ora pati seneng nek tegesan kula seneng. Ngoten. Tegese sampean padha karo ngirani dadane Semar. Sane ngene. Nek sampean ngunekke Semar kaya ngeten niku, kula tak bali nang Karang Kadempel. Terus kula tak omong karo Semar, "Mir, aku jane entuk gawe. Ning ana sing ngalang-alangi." Sapa sing ngalang-alangi? Sing ngalang-alangi Prabu Kresna. Kowe dianggep kepengin duwe derajat pangkat kaya wong Pandhawa. Mula kepengin kenggonan pusaka Ngamarta 3. Kresna kok dadi usape kaya ngono. Tak luruke ning Darawati. Wani mbak karo bapak? Muni wani tak du saiki kowe. Dene sampean ora wani kok ngelek wong sampeyan dhewe ora. Lho, aku ki ora ngelek. Ngelek wae. Ngono ora ngelek. Kowe ngunekke Semar ben kenggonan derajat pangkat kok ora ngelek iki. Dasarmu apa? Aku mung bedhek ning ngarani wonge. Wah, kok saya Werkudara sabar. Iki lagi gayeng nek babeh-babeh ora. Kowe ngejawab apa? Jane ngene, ngeten mawon. Berarti sing ngepalangi Ratu Ndarawati. Sing ngepalangi Prabu Sri Bathara Kresna. Oke, ora masalah. Kula ora wedi karo sampean. Kula ora bakal mundur sejangkah. Ngendikaning para kiai nek nganti anak iso mbelani karo bapak niku tegese anak sing junjung karo derajate wong tuwa. Mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Iso nyuwargake wong tuwa kula. Bapak niku kula punjung ingkung gajah saben dina niku ora bakal iso males kabeciane wong tuwa. Sranane mek kula kudu iso mbelani karo bapak. Oke, ali karo sampean pripun? Aku wis kentekan kata-kata iki. Kalimatku pun telas. Niki anane mengadu otot tak ladeni adu otot. Adu kekuatan tak ladeni adu kekuatan. Wis ben luweh modar nang kene ya wis ben. Kemropok tenan pikir aku iki. Nek carane kaya ngene lara atiku. Bapak dunekke kaya ngono. Karepe piye? Ayo wang surat. Aja meneng wae. Mamang surat ngeten iki Bagong. Metu njaba, ngoten. Kula niki rasa dikon metu njaba wis bendera tak tokke njaba. Mengke dak perkarane berat. Ngoten. Rasa to omongi. Ngoten mawon. Kula
pripun? Rupa wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh? Setyaki. Siraman nganggo tirtane kesabaran aja ngono Setyaki. Dimas sing sabar. Kanjengipun. Kowe Prabu menika sembahan kula. Nek kowe Prabu dicecamah dening wong kono-kono, kula ora nrimake sing nyamah upamane sapepadaning ratu menika pantes ning derajate ngaceplik menika namung batur. Ucape kok ndrewili kaya grojokan ngreweteh kaya bedhe sewu napa pategalan. Nek boten kula sing nandingi ora bakal rampung-rampung. Oke. Pancen tak jarak. Sampeyan ora krasa sing tak unek-unek Kresna, sing tak lirik Sencaki. Padake apa? Setyaki sabar. Kanjengipun sinuwun. Lho, aku ora ngopo-ngopo. Kaya ana sing jawel le. Bagong sabar. Sapa ya? Aku ora. Ndara Janaka. Aku ya ora. Kowe sih. Mboten. Niatipun pripun? Kula wis ngerti kok sampeyan mesti mbelani Ratu Gusti sampeyan. Bagong kowe mau nantang muni piye? Waduh lali. Mau saiki. Tahu. Roti. Nek mau kon balene wis ra iso. Yen karo nantang kowe Prabu, mungsuhe dudu kowe Prabu. Lho, sapa? Mungsuhe Setyaki. Ayo dijajal Bagong karo Setyaki menang sapa? Kowe iso ngalahke Setyaki. Kena adu arep karo kowe Prabu, ning kowe ora iso ngalah Setyaki. Aja takut dosa, bali mung kari jeneng. Mulya. Iki serius iya iki. Iki tenan iya iki. Iki ora guyon lho. Nek tantangane wis kaya ngono kuwi tantangan sing tenanan. Ora masalah. Apa dianggap aku wedi karo sampean? Ngendi papane wong ngasut? Jaidan. Gara-gara kudu rampun guyu. Niki lulusan kula niku kudu nggo penonton, dudu nggo pemain. Sampeyan niku pemain. Pemain kok guyu ayo ora apik. Opo kadhe. Tairone arep wani jebul ming. Kon ngasut. Ayo wani ya. Tura wani aku. Metu njaba ah. Oke. Metu njaba kowe. Terima kasih diingatkan. Boleh. Ayo nengar ayo. Tatutke ora bakal mesti karo Koko Prabu. Dumados sing daredah menika inggih krana paduka Kanjeng Koko Prabu. Mila saged boten saged perkawis menika kedah paduka ingkang nganyirep dhateng kamurkanipun Panakawan Bagong nokna nisaken dawuh Arjuna Wonten dawuh. Aja nganti iki dadi perkara ingkang gedhe. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Yayi Ragil ana apa dene banjur mabukuh ana ngarsaning pun Kakang nika Prabu mugi andados ning kawuningan. Menapa Koko Prabu boten sumurep kaelokan ingkang dumados wonten negari Ngamarta? Ana apa Sedewa? Sajak wigati kaelokan sing endi? Dene kowe matur ngersaning barep kakangku. Iya, Kamas. Nuwun sewu. Kula piyambak ugi gumun namung emanipun ingkang sumerep lah kok namung kula piyambak ketitik. Sak paripurnanipun lampah menika teka boten dipun rembak dening Kanjeng Koko Prabu miwah Kakang Mas Jodipati. Kaelokan apa Dimas? Sareng mengkeripun Bagong kula sumerep wonten ing antariksa wonten cahya 3 cacahipun mongko menika sareng kula taliti jebul cahyanipun pusaka Ngamarta. Inggih menika tumbak kala welang payung tunggul naga miwah pustaka jamus nyang jimat 5 sada. Nyata pusaka menika cariyosipun benjang dumados duk nalika semanten dumados saking para narendra ingkang digdaya. Mila panggraitanipun lan prabeda kados dene titah swantah. Mbok menawi sami ngleresaken menapa dados penjanganipun kula Semar ketitik pusaka. Nalika semanten kumleyang piyambak tutwuntat lampahipun ki Lurah Bagong Koko Prabu. Nadyan pusaka katelune mau wujuding payung sartane tumbak apa dene Nawala ingkang drancang putih. Nanging bener ngendikaning Sedewa
ingkang duk nalika pusaka mau pancen kedadian saka nalindra-nalindra ingkang dibya Surasekti. Mula ora aneh yen to panggraitane tan prabeda kaya titah swantah. Sedewa matur yen to pusaka telu mau banjur ngetutke marang lakuning Bagong. Wah, yen ngono pancen bener niate Semar. Ora kesasapan tumindak sing ora prayoga. Banjur becike piye Dimas? Dina samengko mbarep kakangku ora usah melu perkara Ngamarta. Terus pun kakang kudu piye? Tak derake cedhak ning Karang Kadempel. Mastuti apa kang dadi kersane Lurah Semar Badranaya? Nggih, Rai. Ingkang rayi pun wagil matur kula jumurung dhateng kersanipun Kakang Mas Yodipati Koko Prabu mengkono yayi. Inggih. Ya to yen pancen kaya mengkono nek kula sedewa sira ingkang ndak dawuh supaya mranata marang negara Ngamarta aja nganti geger awit pangamu ing Bagong apa dene kadangku Dimas Haryo Setyaki kabeh sirepen mangsa Baranggon kira mbudidaya kula ning saken dawuh Werkudara. Nggih. Tata-tata budal marang Kadempel. Ya, ayo tak dhereke bareng kakangku. Sedewa babar pisan budana kang padha sibuk. Jeneng ingsun Arsa kundur ngedaton. Kawula ana ngestaken dawuh. Parmadal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dimas Sedewa. Nuwun sewu, Kanjeng Prabu. Ingkang putra pringgotanipun Gatotkaca Cemadung dawuh wanter pangawinipun paduka Kanjeng Prabu Indrawati. Miwah Rama Kyai Jodiwati kula Cemadung dawuh. Kowe ingkang putra Jangkar Pengurun Turja Cemadung dawuh. Rama Kyai wonten menapa kula Cemadung dawuh. Siwa Ireng Ndrawati aku nyadong dawuh. Bapak eneng wigati apa aku nyadong dawuh anak Mantasena. Gatotkaca Antarjantasena Wonten timbalanmu. wektu dina iki wong tuamu Werkudara ora duwe wigati lawan atmajane. Ya mung wakmu Ndrawati ingkang ngawe marang sira kabeh. Lajeng paripun paduka Kanjeng Prabu paring dawuh menapa? Ngerti nggih? Nalika semana wakmu tinimbalan swananing Praja Ngamarta ingkang wigatine nyara wedhekake marang pasumenane wakmu ing Ngamarta. Nanging babak anglayani jujur lan usuli. Durung nganti paripurna nggonku nampa sabdaning Kyai Prabu Darmakusuma sawane Panakawan Bagong. Nggone kepengin nyuwun ngambil wujuding pusaka Ngamarta telu cacahe. Monggo Werkudara Janaka nek Dewa kabeh padha sarujuk. Ya mung wakmu Indrawati ing ora mathuk lawan kekarepaning Semar. Ing ngatasé Semar kuwi derajate Panakawan. Lah kok dadi wani bakal mboyong pusaka Ngamarta katelune. Tegese Semar bakal ngungkuli marang panguwasaning wong atuwamu Pandhawa. Mekaten wae. Iya. Mula wektu dina iki Bagong seling surup karo Setyaki. Yen nganti mengko dadi pasulayan Antasena Ana dawuh apa Pakde? aja nganti karo ndek gawe ewang-ewang ana pamanmu Garba Ruji. Ya kuwi Setyaki. Aja nganti kewirangan lumawan Panakawan Bagong. Dri ngestaken dawuh. Lajeng pangatipun ing putra benjang menapa Ora ketang sambung obor celok lintang mangkata dina iki. Yen Bagong gelem bali tegese manut pangrahing para Pandhawa utamane wakmu ing Ndrawati. Nanging yen Bagong ora gelem bali kowe tak paringi purba lan sesa mangsa Baranggonmu ngrenah kawan si Bagong. Dri ngestaken dawuh. Nyuwun pamit, Bu. Dri ngestaken dawuh kula nyuwun pamit. Bapak kok blas ora sambung rembug karo ngendikane Pakde Ndrawati. Wah, yen saged dagan iki bapakmu kaya ora cocok. Ora mathuk karo panemune wong tuamu Ndrawati. Terus teko malah Kresna kakangku bakal tegel karo Bagong Antasena. Piye, Pak? Kowe wae tak dawuhi. Heeh. Bagong petukno. Terus aja nganti Bagong kalah karo wong-wong kae. Karo sing didhawuhi Kresna kakangku nadyan kae anakku dhewe Gatut karo Antarja. Ning pancen belani karo Setyaki. Kowe tak wenehi kewajiban kudu iso ngayomi karo Bagong. Siap. Ngono ger cah bagus. Nek ngono penggalihe bapak padha karo atiku. Aku didhawuhi Siwa Ndrawati janjane ora cocok ora mathuk. Monggo kabeh sing dadi wigatine kakekne Semar iki mesti apik. Wangune ana rasa sing ora prayoga. Ana penggaling Siwa Ndrawati wedi yen to
lenggahing Siwandrawati kuwi mengko didesuk sarta digusur dening kakekne Semar. Mbah, perkara kuwi aku ora ngerti, sing baku aja nganti Bagong Kaningaya. Wah, aku ngrumangsani nadyan kaya ngene tau-tate nampa pangudange Bagong. Tau-tate digula wentah karo Bagong. Siapa? Mangkat dina iki ya, Sendika. Bagong wani karo Setyaki. Anggep apa kira-kira kowe iso ngalahke Sencaki? Sik, sabar, Om. Ora sapenake dhewe. Nek kula jane ora arep wani karo sampeyan, ha sampeyan iku juragan kula. Ning gandeng sampeyan ngewangi Sinuwundarawati, mongko Sinuwundarawati wis gawe wirange Bagong Srana nyenyamah asmane Bapak Semar. Ya bener sampeyan iku Senopati Ndarawati, ning sampeyan kudune iso metong, iso mikir. Sing mang belani niku bener apa salah? Nek bener mang belani, nek salah sampeyan padha karo ana bebasan ora mangan angkane ning gabul pulute. Wes saniki sampeyan nek atur ngajar Bagong mangajar, terus entu-entuane apa? Malah saya geger kahanane. Bagong cilik lara gedhe tekaning pati, patine Bagong ning negara Ngamarta. Bapak preso, bapak krungu. Saya nesu bapak. Sing materi Bagong sapa? Setyaki. Bapak terus cancut tali wondong goleki Tenggar Borusi. Ketemu sampean, arep sampean digdaya. Wani para bapak. Wis geleleng kaya ngono kok bareng aku omong kaya ngene kok terus atimu kaya tidak-tidak. Pripun? Monggo, ora masalah. Aku arep tak tonyo-tonyonan. Aku arep tak antem-antemen, ora masalah. Aku arep ajar-ajaran, aku ora apa-apa. Wis lara kula lakonane. Mati nek perlu kula wujuti. Ning siji lho, Bagong ora marahi, Bagong ora tumindak sing elek. Bagong membelani karo Bapak Semar. Merga Sinuwundarawati nyamah jenenge Bapak Semar luwe-luwe Sinuwundarawati suudon karo Semar Badranaya dianggap Semar bakal ngembari panguwasaning para Pandhawa. Ora mungkin iku terjadi. Ning wis semono sampeyan lara ati merga Sinuwundarawati tau nek-nekke terus sampeyan arep ngajar karo Bagong. Ah monggo. Aku ora masalah. Nek mung tok poloke aku ora masalah. Wis lor cilik lara gedhe tekane pati tak wujutane ora masalah. Tak kira nek gojek terus maplek. Waduh bathukku metu gedhe ya semua. Wah, lah kok kewahane ngene iki aku jelas kalah. Kono Senopati Ndarawati gak aku mung wong cepete kaya ngene. Nek nganti kono nggawa gada wesi kuning, aku ya ndek gada ning jelas kalah. Upama didu jelas nggon aku ajur. Yakin sumpah, wis iki nek aku ora mulih. Wong kene wis mlayu kaya ngene iki mbok nek kira-kira aku wis rumangsa kalah. Wis mlayu, mbok mandeg leng ngoyak kok iso brubut bantre ora jamak. Monggo aku nek mlayu ki sikilku gathoke. Pupuku ki gathok dadi pupu. Perih. Iki nek aku ora mlayu tenan. Woi, Pak. Ngopo, Gong? Mate aku. Wes cilaka tenan iki. Rono ketemu Sencaki. Dul Kresna wis ngetapke wong-wong anak-anak Pandhawa. Walah yem. Ngimpi apa kowe istriku tercinta? Kang Masmu Kaningaya ning dalan yem. Ngopo nangis, Gong? Nangis wae. Sampeyan tekan mriki mesti kowe Bagong wani karo Siwandrawati. Pecah sirahmu dies. Piur. Modar kula. Arep diajare kon ra nangis. Menengo sik to. Kowe tak kandhani. Apa? Lho kok ora basa? Anu pripun? Aku ki pikiranku ora kaya wong-wong kae. Terus Kakang Harwaca Kakang Turja, Mak Setyaki kewangi Siwandrawati. heeh. Aku entuk dawuh saka bapak. Ya tenan ora. Antasena badi si ana Bagong
Gawenen almarhum. Ngoten. Ora. Terus kon ngapae? Us. Anu kenapa? Bapak ngremangsani nek tau tate nampa pangudangmu. Bapak ki tau tok udang, tau tok mong. Mula nek ana wong ndak sikara karo kowe, bapak ora mentala. Terus bapak dawuh karo Antasena. Ayo mono Bagong, aja nganti diajar karo kakang-kakangmu. Terus aku mangkat rene iki. Wah, tenane. Engko wis sembrono. Ora, aku tekan kene arep ngewangi karo kowe. Estu napa? Tenan. Nek pancen tenan. Terus pripun? Maju meneh. Kon apa? Pedhoke Pak Sestyaki. Ngono kuwi ngewangi. Heeh. Ngono kuwi ora ngewangino, Sena. Us. Ngono kuwi jlomprongke aku modar. Lah nek ngewangi kok kon maju meneh. Aku mlayu wis gila kepati-pati kon maju. Anane kowe tak kon maju, kowe tak nehi daya kekuatan. Kasetan. Yo. Apa? Pusaka? Ora. Daya kasetan apa? Tinatamen dadine menten? Ora. Ning aja kuwatir. Supaya kowe diantem ora ngrasake lara, kowe dipateni ra iso mati, kowe dikapak-kapake ra ngrasake lara, ana carane. Carane piye? Aku tak manjing ning awakmu. Manjing ning mriki? Iya. Terus metu ngendi? Metu sarana sukma. Oh. Metu cangkem? Ora. Kita cium nek wis kuat jembar banget. Ora. Aku njaluk karo kowe. Heeh. Iya. Iya, heeh nggih, pripun? Ngampet ambegan aku tak mlebu ning awakmu. Ngampet ambegan? Iya. Engko kula lara-lara, awak kula melar. Ora. Aku iso dadi cilik. Iso manjing ning awakmu. Nan, Iya, tenan. wis wis. Nek kowe tak jingi, aku wis manjing ning awakmu, kowe mungsuh Paman Setyaki, kowe diantem ora ngrasake lara, pateni ra iso mati. Wah! Enteni kono Setyaki. Wis yo. Ngampet ambegan. Gua aku tak manjing ning awakmu, nek kowe dikapak-kapake ora bakal ngrasake apa-apa. Wis ngono ya, Gong. Tak manjing dina iki kowe dadi wong digdaya merga Antasena. Wis saiki wae ya. Wah, selak modar. Omong wae ora. Wis. Sampeyan teng pundi? Aku ning awakmu. Lho edan iki. Kok ora mbrenjol ya? Ora. Elok tenan kok. Terus kekuatan kula Kowe ngopo-ngopo iso. mosok Iya. Mabur ya iso, ambles bumi ya iso, kowe piye-piye keturutan. wah. Nek ngapusi, Ora. nek mabur carane piye? Sikilmu gedrukno lemah ping 3 engko mumbul dhewe. Oke. Coba ya. Ya. Weh, nyata tenane. Waduh. Wah, gleleng iki. Ya ming sementen iki. Arep dhuwur ya iso. Niat batinmu njaluk sing dhuwur. Waduh, ora weruh apa-apa maneh. Awake rada didoyongke mengarep. Wes mana wae. Wah, gleleng iki. Waduh. Wah, ya ora ketok tetepan ya. Wah, ya Kyai kok semene akeh ya luar biasa. Wah, ngendi-endi ketok tenan. Wah. Jaman kaya ngene kok kamar mandi tanpa gendeng. Wow, edan. Wah, ora umum nek kae. Kowe lah. Elok tenan kok. Engko gek wewe ya. Wis ndak dosa. Ora apa ini kena medun pripun? Ya kari medun ngono wae. Ya medun landing. Up. Wah, gleleng tenan nambles bumi. Ngampet ambegan niat ingsun nambles bumi. Mengarep memburi.
mengarep kena memburi kena. Us. Lah ana apa-apa bumi iki mung lemah tok ning kok kaya ambegan iki kaya ora sesek ya. Edan Trandharata Cina iki ampun tenan ya. Waduh. Wah, asem iki kuburan. Wah, jan. Wah, aduh sapi keng. Tak serondol e, mongko jebol e. Ais kaya mapiur nang silah. Semen ra apa-apa. Kena lemah kok ora ilang ambine. Jedul. Ya. Amo Suramarata, Jayamarata, ayo Wresni Wira. Setyaki. Bima Kunting. Sini. Kaya mungsuh Bagong kewirangan dina iki. Manguwuh-uwuh karo Setyaki. Mau aku kalah karo kowe. Saiki kowe wis ngara menang karo aku. Ayo. Ngantemo Bagong. Ngantemo nek perlu godha wesi kuning. Godha wesi biru. Tak keprokno sirahe Bagong. Nek nganti aku iso tekan ning pati aku meguru karo kowe tak andani. Apa mentas meguru anyar? Arep meguru karo ora apa ngabari kowe? Hah? Mencorong tejamu sajae wani tenan karo Setyaki. Setyaki. Kowe nek tak kena tak pringgake becik mundur. Mundur. Mumpung durung kowe modar dening Bagong. Apa kira-kira iso ngalahke Setyaki? Weh lah, iki delok. Iki namanya nimblis. Sirahmu pecah dadi 8. Bagong kok kaya duwe kekuatan anyar. Ing atase mung derajate Bagong kok mumbul kaya iso mabur ngambah Dirgantara. Wonten napa paman? Bagong mabur nggih. Menawi panjenengan saged nututi Bagong kula aturi nututi. Menapa Bagong saged ngambah Dirgantara, kula aturi maspaosaken menika wonten nginggil menika. Dadi isih kurang prigel aku kecekel ya semok. Ayo. Sambato. Culke. Piye? Culke. Ana wani ora nglimpis kok mburi culke. Dapure kaya ngene. Iso mabur. Ora mek mabur. Delok ayo. Udus. Tak kowe. Gatot kaca kok JT men. Muran. Iso, ambles bumi iso. Apa-apa aku trampil malah gak kesawangan. Lho iki, langsung ambles bumi. Cus. Edan Ora edan iki tenanan. Piye? Hah? Mendel meneh. Aku kulino kok tak ketoke ndase tok ngene iki lho. Ayo ngene iki piye ayo. Endruk. Ayo kowe. Ayo metu ganing atiku. Metu ya metu. Candak dening aku. Untir gulumu pedhot. Modar kowe. Kowe lah mentolo tenan to sampean. Ora mentolo sebab apa? Kowe wis ngecek karo Gatotkaca, kowe ngias karo Gatotkaca. Pun mang tugel. Wis. Ora masalah. Wis mang puntir gulu kula. Ilang ndase ra apa-apa engko tak gatine ndas tolo. Manisa cilik kae. Pedhot jangkamu. Mang pedhot. Iki mergane batimu. Mas wis rasa dadak ngeman karo Bagong. Batur kurang ajar. Mati dening tangane Gatotkaca. Kyai Semar. Aku dhewe ingkang bakal matur marang Kakang Semar. Pidana apa sing bakal tak sandhang? Merga Bagong ngiwiwi karo Gatotkaca. Bagong ngina karo Gatotkaca. Tekaning pati merga saka tangane Gatotkaca. Siwa Semar. Aku sing mateni Bagong. Asem yo akeh semute to kene timbangan. Edan. Oh, ala dene kaya ngono kok glelenge Raja Matut. Ana wong pindah merga dirubung semut kok njur klepat. Tanpa tali wara rumangsane. Ayo sapa lagi? Mumpung isih buka, ayo mumpung isih, ayo. 1000 entuk 3. Kene. Ayo sapa sing kira-kira muksa Bagong